istighfaru utawi istighfar tolakul maghfirah iku nupri pengapuran. Wal maghfiratu utawi maghfirah iya yo maghfirah wikoyatu syarri dzunub iku ngrekso eleke dosa, ngrekso eleke dosa ma'asiriha sertane samaren dzunub. Waqad kasura teman-teman akeh banget fil Qur'an ing dalam Qur'an Allah zikrul istighfar nutur istighfar. Istighfar jelas artinya minta amri tingapurani. Ya tingapurani berarti menjaga dari efek buruknya dosa. Ayat itu. Wa qala lan ngendikan sapa al-Hasanu Hasan. Ngendikan aksiru minal istighfar fi buyutikum. Aksiru ngekehno sira kabeh, ngekehno sira kabeh minal istighfari saking istighfar fi buyutikum ing dalem omah ira kabeh. Wala bawa idikum lan ing atase hidangan ira kabeh, pira-pira rampadan hidangan. Wa fi turuqikum lan ing dalem pira-pira dalan ira kabeh. Wa fi aswaqikum lan ing dalem pira-pira pasar ira kabeh. Wa fi majalisikum lan ing dalem majelis ira kabeh. Wa aina ma kuntum lan ing dalem di ono sira kabeh. Wa innakum mongko satune sira kabeh matadruna iku ora ngerti sira kabeh mata anzila kapan temurun apa al-maghfiratu maghfirah. Ngendikane sehasan ini sangat bijaksana. Perbanyaklah istighfar dimanapun kamu berada, di rumahmu, ketika kau makan, ketika kau ada sawah, ketika kau berjalan di jalan, di pasar dan di tempat tongkrong dan lain-lain. Sebab kau ora ngerti nang ndi sing istighfarmu kowe ditampa, nang ndi sing pengapura kowe diturunaken, maka terus saja ya kan, nang dalam nang ngomong nang ndi bae perbanyak astagfirullahaladzim. Bahkan hadis qudsi juga menyatakan orang yang sibuk dengan istighfar maka akan diberi sesuatu yang lebih daripada sekedar umpama dia meminta. Ya umpamanya kok jaluk motor, ini krono ora jaluk maka diberi mobil kayak gitu. Sibuk dino astagfirullahaladzim, ora leren oleh istighfar. Qala ngendikan sapa Dhahaki Imam Ad-Dhahaki, salah satu utawi wong telu la yustajabu iku ra disembadani sapa lahum salasa. Badakaro mongko nutur sapa Imam Ad-Dhahaki minhum saking salasa, nutur rajulun iku wong lanang mukiman kang metep alam ra'atin ing atase wong wadon zina hale zina. Ulama kodo ing dalem sumangsa nekani sapa rajul minha saking imro'ah syahwatahu ing syahwate rajul. Qala mongko ngucap sapa rajul rabbi firli, rabbi ku pangeran kula, infirli mugi ngapura panjenengan li dhateng ingsun maing barang asabtu kang ngenani ingsun min fulana
utawa kang jima ingsun min fulana saking si fulana. Bayakulu mongko ngendikan sapa Rabbu pangeran ta'awal ngaliyo sira anha saking imro'ah wa alfiru lan ngapurane ingsun laka marang sira wa amma madum kalan anapun selagine langgeng sira alaiha ing atase imro'ah mukiman hale netepi fa inni mongko satune ingsun la alfiru ikuran apurane ingsun laka marang sira. Imam Az-Zahabi ngendikan wong telu ora ditampa istighfare, ora didengar tungane. Imam Az-Zahabi menjelaskan diantaranya adalah seorang pria yang tinggal bersama wanita bukan istrinya, tapi setiap kali menyampaikan hasrat biologisnya, lalu dia berkata, oh Tuhanku maafkan aku atas apa yang sudah kulakukan dengan perempuan itu. Maka kira-kira bila jawabannya begini, semikiro kowe sapa bocah kuwi, maka aku maafkan salahmu. Tapi jika tidak, sampai kapanpun aku akan terbelenggu pada kesalahan itu. Materi bahasanya seperti itu. Ini kesimpulannya, selagi saja kau masih terus berhubungan, kau akan terus dipenjarakan, termasuk ditolak istighfarmu, dan kau akan dibuat rekod seterusnya. Udah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya memang seperti itu. Sehingga contoh orang yang selalu bersama wanita, bersifat zina, setiap kali menyambut mengapa hasratnya sudah terlampiaskan, lalu berkata, maafkan aku, oh Tuhanku maafkan aku atas apa yang sudah aku lakukan bersamanya. Saiki kaya kowe, engko sore kaya kowe manik, ngesuk-esuk kaya kowe manik. Terus kowe, lah sampai kapan udah rampung? Maka jika ingin ku maafkan salahmu, pergilah kau dari dia. Jauhlah sejauh-jauhnya. Ya kan? Begitu. Ya. Maafkan aku. Kelihatannya bersamaku, dirimu tidak bahagia. Ya, maka tinggalkan saja. Nek ora ya terus begitu. Ya kan? Warajulun lan wong lanang indalu ing dalem ngersane rajul malu kaumin utawi bandane kaum. Ya ro ningali sapa rajul ahlahu ing ahline mal sing duweni bondo. Bayakulu mongko ngucap sapa rajul Rabbi du pangeran kula ilfirli mugi ngapura panjenengan di dhateng kula ma ing barang akalakan aku kang mangan ingsun min fulanin saking fulan. Bayakulu mongko dawuh sapa Allah radda balekno sira ilahi marang kaum ma ing apa lau kangone kaum wa alfirulan ngapurane ingsun laka marang sira. Wong sing nengkono ketitipan badane wong liya atau merampas hartanya orang lain atau mencurigai harta orang lain. Nah, harta itu tidak dikembalikan ke pemiliknya. Lalu dia berkata, oh Tuhan maafkan aku atas apa yang aku makan dari hartanya orang itu. Jawabannya apa? Nek balik mau bandane entak ngapurane. Ning selagi orang. Begitu. Ya. Wa amma ma lam anak pun utai barang langkah kang orang balik no siro iri marang kau bala alfiru mongkora ngapurane ingsun laka marang siro. Jadi selagi nek tetap masih mempertahankan dengan cara-caramu seperti itu, maka kau pun tidak akan aku maafkan. Gue ngendikane versi Imam Zahabi. Wa qaulul qail utawi dawe wong sing ngucap astaghfirullah ing tembung astaghfirullah. Astaghfiru nyuwun pangapura ingsun Allah ing Gusti Allah makna urutin maknane kaul iku atlubu numre ingsun maghfiratahu ing pangapurane Gusti Allah bahwa
utawi astagfirullah kakauli kaya mengucap rajul Allahumma firli, sama sebagaimana Allahumma firli. Wal istighfaru utai istighfar atta mukan sempurna al mujibu kang netepaken lil maghfirati marang maghfirah wa ya istighfar ma iku barang korona kang barengi apa ma'ada mal israr ing ora anane dulu ora anane tepi kama madda kaya oleh ngalem sapa Musa ahlawi ing ahli istighfar wa wa'ada lan jadi sapa lahum ing ahlu bil maghfirati kelawan maghfirah. Istighfar sing sempurna sing dadekno ing ngapurani ya kuwi istighfar sing ora dibarengi karo terus-menerus maksiat. Tegese maksiat pada saat dilakoni terus. Lah wong kowe mbek nglakoni kowe ora mandek-mandek ya astagfirullah maafkan aku atas apa yang sudah kulakukan. Esok bilang begitu, awal mau maning, sore mau maning dalam permintaan yang sama. Lho kok ajeng kowe, ya kan? Seperti itu. Ning ya siluwe ape gelem istighfar katimbang ora. Kan katimbang ora esi anapi kek, ya kan? Esi anapi kek katimbang ora. Walaupun itu anggar cara sing dijaluki ngapura kowe kan ngomong ini pelecehan. Kang jan ngapura ya apa nyong wis gawe ala karo nikah. Kasu kaya gue kok sore maning kang ngapura ya kang. Wengi maning kang ngapura ya kang. Lah model apa sih kuwi? Model muni kaya gue. Ya kan. Ning ya luwih apik daripada orang. Wa kana lan ana sapa batuhum sebagai kolang dikang sapa batul arifin sebagiane wong kang makrifat malam yakun samratu istighfari tasihu taubati bahwa kadibul istighfari man putih sapane wong lam yakun kang ora ono apa samratu istighfari buae istighfare man orang iku tasihha taubatihi iku menerakan taubate man bahwa uteman kadipun iku koron istighfarihi ing dalam istighfare man. Sebagian ahli ma'rifat berkata orang yang buah istighfarnya tidak menjadikan baik taubatnya maka istighfarnya orang itu adalah bohong. Bohong. Jauh jalur ngapur wajib baik, ya bohong, ya kan? Sorry ya, sengaja. Padahal kalau gue mana nih? Sorry ya, sengaja. Ngapur ya, sengaja. Nah, maka wong sing buat istighfare kok orang dadekno bagus taubate, maka istighfare wong gue adalah dusta. Pembohong, dorong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ana sapa baduhum sebagiane arifin yaqulu iku ngendikan sapa baduhum ngendikan istighfaruna utawi istighfar kita hadayu iki yakaju iku butuh apa istighfaruna ila istighfaril kasirin marang istighfar kang akeh. Sebagian ahli marifat juga berkata istighfarku ini masih butuh diistighfari, ya kan? Aku harus minta maaf atas permintaan maafku sing keteladu, ya kan? Maka taubatilah taubatmu yang ternyata pura-pura taubat. Kesimpulannya koyo kowe istighfar piye perlu diistighfari maneh. Kenapa? Karena aku berbohong dalam istighfar. Bibirku berkata maafkan aku, tapi hatiku berkata kelak akan kuulang sekali lagi. Terus begitu. Maka istighfar perlu diistighfari, kata sebagian para ahli. Wa fi dzalika lan ing dalem istighfaruna yataju
ila istighfarin kasirin. Ya kulo ngendikan sapa baduhum sebagiane arifin, astaghfirullah, astaghfirullah min astaghfirullah. Astaghfiru nyuwun ngapura ingsun apa yang Gusti Allah min astaghfiru saking olehku astaghfirullah. Ya, bil lafdhatin saking lafal badaron kang cepet apa lafal kolam tunudani ingsun makna ing maknane lafal. Wa kaifa hale kepriwe arju ngarep-arep ingsun ijabati doa ing kasembadane donga. Wa qad sadatu temen-temen gutone ingsun bidzambi kelawan dosa indallah ing dalem ngersane Gusti Allah. Majroha ya ing nggon lumakune ijabah. Aku mengistighfari istighfarku. Aku berkata astagfirullah atas ucapanku astagfirullah. Aku dari ngapura tapi bibirku hatiku tidak. Ini adalah penyalat mulo saka kuwi nggih asal lambeku ngomong maafkan aku tapi hatiku tidak. Makanya terus saja aku lakukan sekali, dua kali, bahkan ribuan kali sampai tidak terhitung berkali-kali. Maka mengistighfari istighfarnya. Terus bagaimana aku bisa mengharap doakan terijabah, terjawab sementara aku telah ngerapeti dalane saka dosa-dosaku. Ya dalu ngapura ning dalane dipuntoni dhewe, keglimbeng dhewe. Wa afdalul istighfar utawi utamane istighfar. Al istighfaru iku istighfar ma iku barang kauna kang bareng bima tarkul israr apa ninggal tepi ninggal dulu wa huwa utawi istighfar ina idin ing dalem nalika penuhi milu iku ngebang-ngebang ya apa iswar taubatan nasuha ing taubatan nasuha. Wa ing qala lamun ngucap sapa wong bilisani kelawan lisane wong astaghfirullah ing astaghfirullah wa utawa rom lan iku ranjebut dikolbi kelawan atine wong bahwa uti wong dain iku wong sing ndonga lillah datang Gusti Allah bil maghfirah kelawan maghfirah kama yaqulu kaya ucap sapa Allah maghfirli wa huwa uti Allah maghfirli hasanun iku bagus apik daripada tidak. Wa qad yurja teman-teman dan arep-arep lau kanggone wong opal ijabah utamane istighfar kuwi nek ora dibarengi karo diulang-ulangnya perbuatannya yang diistighfari. Tapi harus dibarengi terus ya asu salah dalam maning isu tapi sih lebih apik daripada tidak. Kembalinya sih lebih apik daripada tidak. Ya mbok kok pas istighfar yang terakhir mati ya kan rung nek ora kok ya baleni mani lah utamane ya sing wis ora barengi karo tindakane. Wa amman anapun utawi wong tabakan taubat sapa man taubatal kadzibin kelawan kaya taubate wong-wong kang goro taubate pendusta pembohong pamuradu dikarepe man anau satemneman laisa iku rono sapa man bi taubatin iku taubat kama ya takilu kaya nekodaken ing sapa baduna sebagai menungso sebagiane menungso wa hadza utawi iki hakun iku benar. Fa inna taubata mongko satemene taubat la takunu iku ra ono taubat ora iku ma'alisor sumertane dilurun tegese nentepi perbuatane. Nggih, dene wong sing taubate kaya taubate para pembohong artine bibirnya berkata astagfirullah
tapi tidak pray sama tindakannya sama sekali, tetap saja diulang dan diulang begitu. Nah, oh ini mungkin bukan kesalahan. Oh itu ya kesalahan juga. Oh ya mungkin itu hanya ujian. Oh juga bukan. Yang pasti itu bukan ujian, tapi watak. Lah nek wis watak yo angel yo. Kowe ngerti watak? Watak gue padha karo watuk. Nek watuk bisa mari, tapi nek watak ora bisa mari. Watuk bisa tambani, watak ora bisa ditambani. Tapi watak seperti watuk. Kapan gatal ya watuk seperti itu. Watak ya kaya watuk, gatal ya watuk. Nah, terus kepriwe? Lambene bilang astagfirullah, tapi tindakannya sama sekali enggak peduli, terus saja melakukannya. Oh ya, taubatul kadhibi seperti taubat para pembohong, pendusta. Ning ese luwih apik daripada tidak. Sampeyan sekalian dosa kok ya ora tobat. Apa tobat kudu cerita-cerita karo kowe. Lihatlah wajah. Ya, jika kau ingin tahu seperti apa hidupku, maka cukup kau tatap mata ini, jari wali, ya kan? Cukup kau tatap mata ini, kau akan tahu sepahit apa hidupku. Ini jari wali. Ya. Musuh kon kita karo kowe. Tobat sing bener kuwi sing ora dibarengi karo ndlurung oleh netepi lakon sing ana ning kuwi. Waruya lan den riwayataken an Hudzaifah saking Hudzaifah. Allahu satune Hudzaifah qala iku dawuh sapa Hudzaifah. Dawe yusabu minal kibbi ayakula astaghfirullah sumaya. Yusabu dianggap dibilang minal kibbi saking gorok dusta. Apa ayakula yang kamu ucap sapa astagfirullah ing astagfirullah summa ya'udu min baleni sapa wa. Cukuplah bahwa itu sebagai pembohong jika seseorang berkata astagfirullah tapi mengulanginya kembali, terus mengulangi dan mengulangi. Baleni baik. Ya biasanya wong para pembohong ini pendusta. Kowe gelem menyesal, gelem tobat, angger lagi kenang dampak perbuatane dhewe menjadikan repot, takut, sedih, galau, khawatir dan macam-macam. Dia berkata, oh Tuhan maafkan aku yang sudah terlanjur melakukan ini dan itu, dan ini untuk yang terakhir kalinya. Bisa menikahnya gue. Ini untuk yang terakhir. Tapi begitu jembar orang ada masalah, ya hati ini kembali padam, ya kembali nih mandi. Seperti itu, balik imani. Tapi begitu repot, mana mau sedih, bedih, takut, bingung, galau, macam-macam perasaan campur. Artinya ngomong kayak gue, ya Allah, ini yang terakhir, aku sudah tidak lagi. Tapi kok pada mana yang balik imani dan begitu seterusnya. Caramu gue watak apa ujian? Ya, cobaan itu sekali, 2 kali, naik puluhan kali, namanya hobi. Ya masa ujian puluhan kali kan dia hobi. Lagi juga kecemplung puluhan kali di sumur yang sama. Apa kira waktu lah? Mau kecemplung 2 kali sumur yang sama juga waktu. Puluhan kali di sumur yang sama. Kan seperti itu. Maka cukuplah disebut sebagai pembohong apabila dia berkata astagfirullah lalu mengulanginya kembali. Ya, gue hati nih ngomong ya Allah maafkan aku ini yang terakhir kali. Itu ketika sedang repot, takut, bingung, ya, pedih, menderita, sedih dan kamu campuran. Tapi kok begitu padang, wis no problem, ora masalah, senyuman kembali, ya tetap baleni maning dan begitu seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim wa afdalu anwa'il istighfar. Utawi utamane warna-warnane istighfar. Suaranya mau benar. Masalah suara itu membantu itu karena efek apa? Mungkin karena efek lembab karena hujan juga, atau karena ada ground yang lepas dari airnya.
suara stereo jadi satu kayak gitu. Ini perlu dipahami nih mantan berarti nah suara memang dari sini ya dari sana oke sih ora apa. Ya kan? Wa afdalu anwa'il istighfar utawi luwih utamane pernane istighfar. Ayat da'iku yen to ngawiti sapa wong sapa lantu kawula bisanai kelawan sana pengalenggono ala rabbi ing atase pangerane abdul summa yusni nuli ngalenggono sapa abdul bil iktiraf nuli naping pindhone sapa abdul bil iktiraf kelawan ngakoni bidambihi kelawan dosane abdul summa yas'alu nuli nyuwun sapa abdul Allah ing insyaallah al-maghfirata ing maghfirah. Ya, jadi yang dilakukan oleh kita selama ini itu sudah bagus. Arab astagfirullahaladzim nengari rangka kaya kan gedelana muri kae ya kan. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Di depan sudah diawali banyak hal. Ya, maka dari itu dari astagfirullahaladzim astagfirullah. Yang kayak gitu. Baru mengakui salahnya, dosanya. Ya memang syaratnya tobat kuwi butuh itiraf, ngakoni luput. Dan kan orang ngaku luput ya ora usah tobat, ngaku luput ora. Butuh ngakoni luput. Kang aku ngapurani ya Kang, aku dosa. Lha dosamu apa? Wis kowe ngapurani ya Kang. Ya dosamu apa? Sing penting ngapurani kan umat namanya. Yang ngomong ngapurani ya Kang, ya benar kan jlentreng saleh apa baru ya kan. Terus kepriwe angger oleh ngapura halal bihalal badan Idul Fitri kae itu cuma simbolis. Ya kan. Itu cuma simbolis. Ya apik asih nilai silaturahmi, asih maaf-maafan walaupun benernya kan dijlentreng kena. Ning jejeknya malah ora dadi. Ora dadi ya kapan rampungnya dijlentreng kabeh. Ngapunten ya banyong saleh ate karo reka ngrasani madani dan sebagainya. Waduh, orang mulut dina iku dibahas. Ya, mulane wong Jawa kok simbolis kok ngiringi apa bersilaturahmi ya juga kok mensyiarkan tradisi kita saling berbondong-bondong, maaf-maafkan kayak niku. Ngapunten sedaya lebatan wong tua nyuwun ngapura. Wong iki sami-sami kula tiyang nem kathah klatuke nyuwun pangapunten. Lah salahmu apa? Mboten saged diitung. Sing paling gede apa? Kula mboten ngerti. Namung mawon wingi akhire kakelangan jago sing 30. Umpama ya ngene kaya kowe. Kira-kira mbake cucu ra diomong kaya kowe ya. Oh, jebule raimu ya. Ya wis ora apa-apa esuk aja dibaleni maning ya. Nggih Mbah nek ora kelawen. Umpamane ya. Kowe ngapuranine lalu halale cara kita yang singkat. Langsung ada ngaturaken surat lepatan dari pangapunten ya pada tak ampuran. Jane kan ngarep lapang ya wis cukup berarti ya. Kowe benda liwat kebrudung ngarep lapang. Wis tak ngapurani kabeh kana bablas. Umpamane ya jane kayak itu mungkin. Tapi ya apik asih ana simbolis. Langgar istighfar apa jatuh ngapura kayak daerah anak itu aja ya. Suwe banget. Apa masalah sih malah saya kira mau botol boduk. Wong siji ora cukup 20 menit langgaran rombongan semobil tepos boponge iki. Ya kan, kuwe. Ya ning kena sedenge tradisi. Yang pasti itu sudah simbolis, ya kan. Wis anak silaturahmi kena apik lah. Memang kon bersilaturahmi nambah rezeki, nambah umur, setidaknya kita tahu. Kayak ratu keton nang dia, ora mungkin bukan kene, mosok iya. Kayak gitu. Mulane kok manfaat silaturahmi kan nang badan kayak biasanya kan anak bocah sing bingung golek calon bojo. Kowe arep kepain perlu wong wadon, jagomo jejerku hari ini ya 89% warga sini nongol kabeh. Ben ini sing kaya apa?
sing ina ya sing umbelen sing apa muncul kabeh negara seperti itu. Nah itu tradisi kita. Apa cukup seperti itu? Ya sudah sebagai simbolis. Bener ya secara pribadi madep matur dari hati ke hati. Ngapunten saestu yakin pulau hilang. Pulau hilang. Lah saya apa? Pulau ngeten. Oh kaya. Dan terus gitu kok pulau boten ngatos namung pulau nyuwun pangapunten mawon menawi saged nek boten saged nggih kula nampi segala konsekuensi yang harus aku terima. Serius. Itu seperti itu ya. Kala ngendikan sapa Abu Hurairah, ini satemene ingsun la astaghfiru yaktine nyuwun ngapura ingsun Allah ing Gusti Allah. Wa atubu lan tobat ingsun ilahi datang Gusti Allah kulla yaumin ing dalem saben-saben dina alfa marratin kelawan 1000 ambalan. Wa dzalika uti mangkono istighfar saben dina 1000 ala qadri diyati ing atase kira-kirane dia ingsun. Jadi Abu Hurairah ngendikan kayak aku istighfar dalam sehari itu rata-rata 1000 kali. Sesuai karo kira-kira kadang nyata. Dewek kowe enggak dipikir-pikir salah ya sedinane. Allah ora kena itu. Dari mata, dari lambe, dari kuping, dari apa. Wadah. Apa maning siki mata oleh salah blara-blara siki. Ya gara-gara mengapa nonton sing macam-macam TikTok itu udah orang kotaman apa itu ya ku nambah nabi tek pandeng ya kepriye ora tek pandeng ya ketone halus repot ya kok dolan TikTok ya sing genah apa dolan TikTok meneh bit pelem bocah wadon nganggo katoke persis pingkrang tekan ngisor ketun banget astagfirullah dipandeng wah ora dipandeng bukan cekanya kue ngapa lah mereng-mereng kalau melet-melet tuh digenah yang main gayanya aku gaya kue lah melet kan paling begini gaya apa maning nis jengking ya diwadani ini nyambung sing ngajak aja kue jalan kuno aku calana kan oleh dolan main-main paling-paling ngalamun begini ya kan lihatlah wajah yang merana paling pun gaya kue udah bisa waktu ini bocah lanang rata tuh kayak gue, orang tahu mana sih geleje calana. Paling-paling pun mata-mata, gayane apa kita terpenjara di dadaku sendiri. Sing wong liya orang muda, tapi kelompok sini gayane sapola-pola. Bismillahirrahmanirrahim. Apa gerak nabi itu saja? Dilalah bae mulane akhirnya HP itu jadi nomor 1 sebabnya agar nanti kelewatan sebut HP karena sampai ketun mbok bocah kae muncul bola Bismillahirrahmanirrahim dawa udunum al-istighfar utawi iki iku dawa udunum utawi obateng dosa penawareng dosa al istighfaru yaiku istighfar. Qala ngendikan sapa Qatadah Imam Qatadah inna hadzal Qur'an satemene iki Qur'an yadullukum dutuaken apa hadzal Qur'an kum ing sira kabeh alada ikum ing atase penyakit ira kabeh wadawa ikum lan tambane penyakit ira kabeh amada hukum anapun utawi penyakit ira kabeh faduluku mongko iku dosa wa amada wa hukum anapun utawi obat ira kabeh fal istighfaru mongko iku istighfar. Singkat padat kalimatnya. Quran banyak memberikan penjelasan tentang penyakit dan penawarnya. Penyakitmu yang paling nyata
dan penawar yang paling maju. Penyakitmu yang paling nyata adalah tindakan dosa. Penawar yang paling maju adalah istighfar. Kowe penyakitnya yang paling gede. Mau nggak kowe gawe dosa hatimu dadi muneng. Nek hatimu muneng, raimu keton wangar-wangar. Wah, keton serem. Oh ini keton serem. Kan seperti itu. Jadi ini kalau wong gawe dosa, kok artinya raine tetap sumeh. Aku ora percaya. Ada pintu aksinya kayak apa? Nek wong gawe dosa, tetap ada galau yang teramat dalam di dalam. Maka wajahnya tidak bisa berbohong. Kenapa? Karena di wajah ada mata. Mata anggota kedua paling jujur setelah hati. Maka ketika hatimu merana, maka matamu pun tampak begitu lain. Mesti seperti itu. Katanya karena wong bergawe dosa tetap ceria, berarti sapi. Sapi disebut itu dia tetap keton sedih, keton takut, wong atine terlili ini sebenarnya di dalam kok. Aku sudah bertanya kepada pakarnya, pakar gawe dosa. Orangnya bilang begitu, dilalakan tamu wanita. Ya kan? Nganggo kathok pedrek. Nah, dia jujur. Pak Kiai sadar dengan niku meraba-raba sing boten-boten daripada pada ngendikan waktu kula ngaku mawon. Penggawean kula ngeten iki Pak Kiai. Oh, iki boten napa-napa. Lah terus ngantos kapan badhe jenengan lakoni? Kula dereng saged ngertos kapan kula badhe leren. Pun awit kapan? Awit kula umur 19 tahun. Padahal saya sudah 40 tahun lebih wanita itu. Aku bertanya, setiap kali jenengan melakukan itu apa ada resti? Hatiku teriris-iris Pak Kiai. Kenapa aku bisa seperti ini? Tapi aku nggak bisa berhenti dari ini. Kenapa bisa seperti ini? Ternyata dia bilang masih teriris-iris, hatinya berdarah-darah. Ada sesal, ada takut, ada apa? Tapi nggak bisa menghentikan. Benarkah seperti itu? Nah, dia yang menjawab sendiri. Itu enggak itu. Oh ternyata tetap ada teriris-iris. Ada perih, ada sesal, ada takut, ada macam-macam. Seperti itu. Kenapa? Karena wujudnya masih manusia. Nah, di sapi ada kekayaan apa? Orang yang khawatir. Di sebelah pun orang penting. Sapi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendikan sapa ba'dhum sebagian ulama. Innama walul mudnibin. Anapun utawi angin pesine utawi tetangginane wong kang berdosa al-buka iku nangis wal istighfar lan istighfar paman uti sapane wong ahammadhum iku usahaken iman apa dulu dosane man aksir mongko mekeh laha marang laha dulu minal istighfari saking istighfar. Sebagian ulama berkata bahwa anggenane wong sing berdosa yo nangis, menangisi atas dosa-dosanya. Istighfar. Maka wong sing disusahna oleh dosa-dosa maka perbanyaklah atas dosa dengan istighfar sebab hanya itu penawarnya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Wa fis sahuri yastaghfiru. Ya kan, dalam waktu sahur orang-orang mukmin selalu astagfirullahaladzim. Nah, aku kan sahur, boleh sekitar sahurnya jam apa ya? Jam apa kan? Kan germadang sudah orang. Di mana petangi jam apa? Ya madang suwe-suwe nembok ya 10 menit lah ya. Lah kan sih banyak waktu. Lah imsak hari ini kan tercatat jam 4 lebih 17 menit. Ya kan hari ini lebih 17 menit, dilebih 10 menit kanggo hati-hati. Jadi jam 4.27 itu subuh. Ya gue istighfar apa sesuai. Astagfirullahaladzim. Wa fil ashari hum yastaghfirun. Apa sih belum ke ayat itu? Ya kan. Pada waktu sahur dia beristighfar, menangisi atas dosa-dosanya. Astagfirullahaladzim. Qala nantikan sapa Roya Al-Qaisi
li iku tetep kaduweni ingsun naifun utawi punjul wa arbauna lan 40 apane damban dosane aku ke duwe dosa lebih dari 40 duwe dosa lebih dari 40 kowe aja melu mau dikajak kuwi ora ilo kowe monimu aku duwe dosa ora kena itu tapi ya bener lebih dari 40 bener ora salah sebab orang mungkin kurang ya kan ini kan angkanya ketol sendiri banget loh maksudnya ya kan aku duwe dosa lebih dari 40. Qad istaghfartu teman-teman jaluk ngapura ingsun apa ing Gusti Allah likulli dzambin kangge saben dosa mi'ata alfin kelawan 100.000 apane marrotan ambalane. Aku duwe dosa lebih dari 40. Setiap satu dosa aku istighfari lebih dari 100.000 kali. Setiap satu dosa lebih dari 100.000 kali. Dan aku bisa kaya gue ya ora mantu. Dosa kuping, dosa mata, dosa ini, dosa itu, dosa itu, dosa. Itu kan hanya orang-orang yang dulu menggopatokan karo kita bahwa orang dulu ternyata seperti itu dalam boleh hati-hati ya, dalam boleh hati-hati. Bismillahirrahmanirrahim wa hasibalan ngelandra utawa ngitung-ngitung ngelandra sapa badu sebagian ulama nafsahu ing awak dhewe badu min wakti kuluhi awit waktu balege badu faidan tumasila tau utawi keluputane badu la tujawisu kurang meliwati apa zillah sintan wa salasina ing 36 Fazdawara mongko istighfar sapa batu Allah ing Gusti Allah likuli zillatin kadhe saben-saben kelumputan mi'ata alfi marrah kelawan 100.000 ambalan wa sallalan salat sapa batu likuli zillatin kadhe saben-saben kelumputan al-farah nanti ing 1000 rakaat wa khatamalan natami sapa batu fi kulli rakaatin ing dalem saben rakaat minha saking 1000 rakaat khatmatan kelawan sak kataman maca Quran. Waduh, jawabannya kayak gue ya. Ana sebagian dari para ulama leluhur kita hitung landrak hisab awake dhewe sejak aku balik dulu usia 15 tahun aku melakukan kesalahan itu kemudian aku tuh nyolong bojine si A sepisah nyolong keleme si B ping pindho wis telu baru atau gawe mani setelah itu nggak pernah melakukan apa-apa lagi ya kan terus nganti siki hitung jebule ya ora akeh sih, ora lebih dari 36 kelumputan yang berhasil tak hitung. Nah, ketambahan aku mau nikahe kemen bocahke loro ati gara-gara lambeku. Wah, bocah papa. Nah, jebule tek hitung belum lebih dari 36 kesalahan. Lah ninggo ngono berarti kowe setiap satu kesalahan aku istighfar 100.000 kali. Dan solate nangkono juga satu kesalahan 1000 rakaat. Dalam satu rakaat aku dengan satu kataman. Unyong bisa nek salah satu kataman apa? Kulhune ping 3. Ada gak satu kataman? Suratannya kulhu ping 3 ya kan? Itu orang dulu. Dulu aku sering tidak paham dengan bahasa-bahasa seperti itu. Tapi bahasa wis tua ternyata aku baru paham. Nek dulu nggak paham. Dia ada penjelasan bahwa Ibu Robiatul Adawiyah dalam semalam bisa menghatamkan Quran 70 kali. Dulunya orang mudeng, bagaimana mungkin dalam semalam bisa kata Quran ping 70.000 dulu orang mudeng. Tapi bahasa Wisnu, oh begini caranya. Alhamdulillah jadi paham. Ya ora ukur 70.000, bahkan lebih dari 70.000.
Zaman orang mudeng mungkin mosok iya. Wajar orang mudeng nih bahasa wis mudeng jebule. Oh, nek kaya gue ya ora kok 70.000, lebih dari 70.000. Ya ora pitu karo ini. Ola ngendikan sapa baduhum wa ma'ada likalan sertane mengkono setiap satu keluputan istighfar 100.000 kali, salat 100 rakaat. Fa inni satemene sun ghairu aminin iku ora ngrasa sentosa min satwati rabbi saking patrapan penyiksane pangeran ingsun. Aya khudani ing yen natrapi siksa sapa rabbi ingsun biha sebab khotiah utawa silang. Fa ana utawi ingsun ala khotorin ing atase selalu dalam kekhawatiran ning qabuli taubati saking katrimane taubat. Asing ngendikan kaya gue ya, tapi walau demikian aku ngrasa aman saka panyiksane pangeran. Aja tobatku belum ditambah, dan yang belum ditambah aku berarti harus berurusan panjang dengan diriku dan juga dengan kesalahanku. Apalagi salahku juga bukan melibatkanku seorang diri, tapi melibatkan pihak lain yang menjadi korban atas kejahatanku. Lah inilah yang berat, ya kan? Wes sing dadekno ngendikan aku selalu dalam kekhawatiran jangan-jangan tobatku tidak diterima. Dan orang yang berpikir seperti itu pasti dia orang yang super baik. Dan soalnya kita kan nggak peduli, ditompo ya mono, ora ya mono. Aku di Ngapura karo ya, tapi kan lagi nambah orang di Ngapura ini karo didigen aku enggak. Malah kayak gue gitu kan. Ya, dan itu bedanya antara kita dan mereka. Enggak selalu dalam khawatir ojo-ojo yang orang di Ngapura itu satu. Tapi kalau anggar mendengarkan kisah-kisah orang dulu memang yang seperti itu. Bahkan tindakan anak seorang syekh itu nangis selama 40 tahun, nanti santri ini bingung. Mbah, jenengan kok asal jam kayak gini mesti nangis, kenapa sih Mbah? Aku ngerti sampean sudah 40 tahun loh, asal jam kayak gini itu sampean mesti nangis. Apa sebabnya? Walangger, kowe ngerti ra? Biyen kowe ana tamu yo jam kayak gini, ya kan? Lah karo ibune digorengno pindah. Dan terus tamu kue tak subuhi pindang mangan bareng karo aku yo mangan bareng wong jenenge pindang disabuni kata mambu bae. Lah aku njot lemahe tangga nggo misui kuwi tapi nyong ora pamit. Lah sejak itu aku merasa salah dengan saudaraku sebab njot lemahe nyong ora pamitan. Njot lemahe nggo misui tangan terus tek usapna mengaring tembok. Sejak kesalahan itulah aku menangisi. Nah apa jamnya? Sebab peristiwa itu jamnya seperti ini. Setiap jam ini aku ingat akan kali itu sekali. Sudah 40 tahun yang lalu. Itu cerita. Lah ketemu karo kowe ya, Allah, kowe buat roke dasar ciwek. Mesti ngomongnya kayak gue ketemu kowe. Ya kan? Orang itu ya Allah. Itu bukan semata-mata kesalahannya, bukan, tapi keteledorannya. Kenapa kok bisa sesederhana itu? Ya kan? Ya misalkan saya ke kowe, ujuk tuh, kan irungnya bangir ya, bangir kan umbelnya gede, nah, terus dilap tembok begini, umpamanya. Dan mungkin bukan karena ini, tapi nilaimu terhadap tindakanmu itu akan membekas sampai kapanpun. Bah, kayaknya ya orang percaya kalau bocah kayak apa? Wong genah umbel di tembok apa saja di bocah kayak itu. Lah, ini yang menjadikan orang itu menangis terus. Itu bukan semata tindakannya, tapi menjatuhkan martabatnya dengan sangat jelas dengan tindakan yang sepele gue. Makanya hati-hati terhadap tindakan yang menurut kita sepele, tapi itu dahsyat menjatuhkan kita. Mulanya ternyata benar apa kata pepatah, ya, sing sering meleset no sikil itu kerikil cilik. Kita sering mandeng wong anak kepleset gara-gara kesandung kerikil cilik. Ning kita ora tumun anak wong kepleset gara-gara kesandung masjid itu ora tumun ya. Kenapa tipe ora kesandung masjid gue muaning ora tumun. Apa kesandung lokomotif 10 ora tumun ya. Contohnya kepleset merga kesandung kerikil. Kepleset kerikil, barang-barang sepele.
yang menjatuhkan kita barang sepele. Makanya jangan anggap kecil perkara sepele dan jangan anggap sepele perkara kecil. Sebab ternyata lebih banyak orang yang mati gara-gara akibat malaria daripada mati ketabrak kereta atau dimangsa singa. Tapi banyak juga yang ditelan rambut itu mati. Nah kan seperti itu. Mulanya aja sepele barang cilik, lang aja nganggap cilik barang sepele. Sebab nilai itu akan membekas terus. Seperti itu. Kalau kisah-kisah orang dulu mengajari kita untuk lebih berhati-hati. Ya orang itu seperti itu. Ngitung kesalahannya sejak dia balik, nanti tekan dia tua, dihitung ternyata nggak banyak. Ya, yang dia sadari hanya nggak lebih dari 36. Tapi lono batu rampung-rampung dan masih selalu dalam kekhawatiran, ojo tobatku nggak diterima. Kalau tidak terima aku harus berurusan panjang. Tapi ya nanti ada kisah yang aneh juga. Anak ulama sing caramu cocok karo kuwi. Jadi lindunga kepenak, ya Allah, jika aku bersalah, maafkan aku. Jika engkau tidak berkenan memaafkan aku, maka berikan aku kekuatan untuk menahan siksamu. Kowe mandan cocok karo kaya kowe, ya kan? Jika engkau tidak memaafkan aku atau memang persyaratan tidak terpenuhi, maka berikan aku kekuatan untuk menahan siksamu. Ya kan? Seperti itu. Waman kasurat dunubuhu wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.